Assalamualaikum lur. Kenyongan arep maring sawah. Ke arep tilik-tilik. Ki wit gedang. Ganu-ganyongan seneng banget lur mangan kae gedang digoreng nyong doyan banget lur gedang. Enak pisan lur mangan gedang digoreng enak, dikripik doyan nyong doyan apa-apa doyan kabeh lur. Kripik gedang ya doyan, seriping doyan. Wit gedang kae gedange pada wis kae. Urung wae maning ke lah kowe gedange wong tombo maning, urung kembang. Urung ana jantunge ki lur. Ki anu anakane tok sih anu wit gedange tok, daune tok ya anane lur. Demian ke lur. Kenyongan lagi nang kae ya lur. Nang ngene sawah. Lagi gawe konten maning ke dadi singake pada nonton lur dong nah penyong bisa moga oleh duit lur oleh kang youtuber gue lur nyong pengen gue lur dong nah ya lur nyong bisa sukses jadi youtuber aku kepengen lur kayak gue janen gue aku kepengen lur ya ganu cokan kaya lur kan wit kaya apa jenenge kayak wit nangka aku ke seneng banget jangan nangka ke lur aku kan doyan banget jangan nangka di santan nyong ora seneng aku enaknya dioseng lur kayak nangka buahnya juga enak sing matang dipangan enak lur buah nangka enak pisan lur dipangan iki lur enak banget iki lur enak pisan iki mangan nangka gemien iki wit mirane wis pada dhuwur-dhuwur ya lur ya. Ki wis pada gede-gede banget maring dhuwur ke. Dhuwur banget ke jan. Kayak wit mira.